Saiki ayo padha bareng-bareng petan-petan ocek-ocek naliti lelakon kang wis kepungkur. Sabab apa Nusantara iki biyen dijajah Londo kok nganti 300 taun lawase? Awit Londo duweni kekuatan karo wong-wong pribumi dhewe. Pribumi lila dadi pengecut, lila dadi pengkhianating bangsa. Mbebela penjajah dadi mata pitayaning Londo, juru serayaning Londo dadi pekatike penjajah. Trimo dadi gedibal, trimo dadi begundal, trimo dadi sandal, dadi ason-asoning kolonial anggone kepengin nguasani Nuswantara iki. Ya senadyan bumi Nuswantara iki wis dianggap merdika wiwit taun 1945 kanthi dedasar negara Pancasila kanthi semboyan Bhinneka Tunggal Ika. Ning yen saka panyawanging Semar negara iki durung katon merdika sakwutuhe. Sabab apa? Contone wiwit kamardikaning Nuswantara taun 1945 mau ora gantalan wektu, ora gantalan suwe ana gerakan Gestapo ya kang kasebut PKI Partai Komunis Indonesia kang dipimpin Aidit lan Musa golongane Ba'alawi tedak turune Utsman bin Yahya nalika semono dadi serayaning Londo kang kepengin njungkeng lan ngrubuhake adeking Pancasila. Ora gantalan suwe ana maneh ormas kang kasebut HTI utawa Hizbut Tahrir Indonesia kang kepengin ngrobohake undang-undanging negara diganti cara aturan khilafah kang tegese negara didadekake aturan negara Islam. Ya senadyan ormas-ormas kang kepengin ngobak-obak adeking Pancasila mau wis dibubarake Lurahe Jokowi, ning ideologine manungsane isih nyawiji kepengin ngrubuhake NKRI nganti teka saiki. Lakon iki kena kasebut kayu jati kasusuban ruyung, trenggiling angapi mati, mungsuh angaku kanca. Tegese ngene. Senadyan grombolan mau ngaku kanca, ngaku bala, ngaku pribumi, ngaku rakyat, ngaku bangsa. Ning sejatine grombolan mau kepengin nyaplok kekuasaan negara iki kanthi cara gawe gaduh, gawe kisruh, anggiring para bangsa Nuswantara supaya ora percaya karo panguwasa aparat aturing negara. Contone bab isu ijazah. Ijazah iki wis ngeglo cetha wela-wela, wis ditaliti karo forensike Polri, uga diakoni lembaga Universitas Gadjah Mada yen iku asli lan nyata. Ewadene grombolan mau isih ora percaya. Iku minangka tandha yekti yen grombolan mau nyata-nyata penjajah, pengecut dadi pengkhianating bangsa lan negara. Mula saka pahame Semar, grombolan iki kudu ditumpes, dimusnahake saka muka bumi. Sabab grombolan iki mbebayani tumrap keutuhane bangsa lan negara.